Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ngaos surat Al-Muzammil ayat 9 sedasa kali setunggal welas. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal muqarribina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Allah Ta'ala iku pangeran kang nguwasani jagat wetan lan jagat kulon. Ora ana pangeran kang hak disembah kejaba namung pangerane Dewi. Mula sira nggawe Allah Ta'ala iku minangka kang dipasrahi sekabehane urusane ira. Allah Ta'ala kang bakal nyukupi lan sira sabaro nyabarake marang apa kang dadi ucapane kafir Mekah lan sira tinggalo kafir Mekah iku sarana ninggal kang bagus ateges tanpa ngersula. Tambihun dawuh iki sadurunge ana perintah perang tinggalen ingsun lan wong-wong kang padha anggorohake kang padha nduweni kenikmatan yaiku kepala-kepalane wong-wong Quraisy. Aja melu-melu, ingsun dhewe kang bakal nyukupi wong-wong kang padha anggorohake mau lan serentakno mukadzibina mahu sedelo engkas. Kisahe ora antara suwe saking tumurune ayat iki kepala-kepalane wong-wong Quraisy padha dipateni ana ing sajrone peperangan sajrone perang Badar. Perang Badar. Jadi perang Badar. Wa ta'aman da guswatin wa adaban alima. Temenan ana ing ngarsa ingsun Allah ana ranti-ranti kang abot-abot lan uga ana neraka jahanam. Wa ta'aman da guswatin wa adaban alima yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Lan uga ana panganan kang nyarat nyerti yaiku kayu zakum lan uga ana siksa kang banget larane. Ranti-ranti kang abot neraka jahanam lan liyane mau disediakake ana ing dinane bumi lan gunung-gunung wis gonjang-ganjing lan dinane gunung-gunung dadi hancur mawur lebur ngelorok. Wallahu alam bisawab. Mekaten mugi-mugi manfaat. Subscribe barakallah.